Halo, assalamualaikum. Pirang-pirang dino aku upload video. Ono sing ngomong, Mbak Prista, upload video dengaran dino-dino iki. Kok wajahe koyone seneng no to? Ana apa? Jarene ngono. Ono sing ngimbok kuwi ceritane. Lah aku ngomong, lah aku kok lak nangis, darani alay, darani galau. Terus dia ngomong, ya enggak loh mbak, kok piye ngono lho, muka iki ceria lho. Aku ngomong, hidup itu anggar disyukuri, terone iki ceria. Kan ilmu jargon iku mulai muncul. Yo iso ujar ra iso nglakoni, tapi rapopo, terah aku ki yo ngono, iso ngomong, iso sok tegar, iso sok seneng, padahal yo nggak ngerti nih jero hati iki. Hanya cukup aku dan Tuhan lah yang tahu. Ya wes, sesuk-sesuk nah aku curhat ora penak-penak yo. Nggak kene iki lho, rumah samu penak. Milu manajemen itu tidak seenak sing dipikir. Nek manajemen iku lah gak bisa tak omongke. Nggak diseneni karo Pak Produser aku. Diseneni karo Pak. Pokok'e kae. Pokok'e yo sing berpikiran aku ndak kene penak, alhamdulillah. Mergane oke sing podo imbok, wah Mbak Prista saiki penak yo. Aku cuma bisa ngamini amin, mergo wong iku sawang sinawang, sampean ndeleng aku penak, aku ndeleng sampean yo penak. Dadi yo wes, yo saling ndonga wae. Sampeyan ndongakne aku penak lho ngono padha karo. Aku yo bersyukur penak. Yo aku nang kene entuk piro-piro yo tak syukuri. Ngerasa nikmat wae. Dhisik mbok yo hasilku puluhan juta. Tapi aku hawane gemblungsung, hawane iki, hawane boros, terus hawane shopping. Ngono kuwi. Akhirnya entek duit. Tapi saiki mbok sedikit ngerasa angger golek duit kuwi angel. Jadi iso nyetir duit tenan. Angger dhisik rasane cuman kerja terus tiap bulan untuk gaji, terus yo pokoknya pastilah. Nah saiki aku angger nggak kerja, angger nggak ubet, angger nggak ngomong, nggak ngoceh, kira untuk duit. Yo adaptasi lah. Pokok'e milu manajemen kuwi tidak seenak yang mereka pikir. Ngono ya oke, sing ate nganu milu manajemen. Koncoku ono ngomong, aku mbok dikenalne karo manajemen. Ya, aku yang ngono. Kok ben ngrasakne, milu ngrasakne, milu manajemen iki piye? Masane penake, kok duwe terus ngono. Kok ndi? Senenge gak kerja padha wae. Aku ndak kene yo kerja. Malah luwih. Pokok'e ya sabar-sabar aku wae lah. Ya wes ngono wae. Sing inbox
matur suwun. Ya aku lagi bahagia. Aku tiap hari bahagia karena aku bersyukur. Kunci kebahagiaan adalah bersyukur. Oke? Assalamualaikum.